Alamate anak soleh iku papat, badane mukmin anut ing syariat, kang dingin lisane alus bebudene, kapindo mulyakan ing wong tuwane. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping papat ngamal anut ing elmune, dadi tanggung jawab ora ngawulane. Kaping papat. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Intine ngaturke panuwun karo Pak Lurah Wengkal sing wis kepareng mercaya awake dhewe sak kanca supaya ngregengake pahargyan ing ratri iki ya, Nok. Iya, Mak, iya. Dasare piyayine ya grapyak semanak semedulur. Nadyan nembe sepisanan ketemu karo awake dhewe nyatane ling rengkuh dadi dulur nganti kaya ngono ya, yo. Heeh. Mula pamane ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping pindho utawa dua periode kuwi wis memper, wis lumrah, genah lamun to gelem tresnani masyarakat lan uga bener-bener ditresnani karo sagung para kawula kabukten bareng kagungan kersa sing rawuh semene akeh, no. Iya. Kabeh nyengkuyung, kabeh paring panjurung pangestu marang panjenengane sak keluarga. Bener. Malah ripalungguhan iki pepundhenmu ingkang winantu ing pakurmatan ya kuwi Bapak Wakil Bupati, ya kuwi Bapak Hendi kepareng rawuh ana. Mosok. Heeh, kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono menika wonten dawuh saking Mas Siswantara supados Bapak Wakil Bupati Mas Hendi saged bertatap muka lan ugi nyambung rasa kaliyan sedaya para pamirsa. Kula minangka wakilipun sedaya para penonton Bapak kasuwun kanthi sanget Bapak Hendi keparenga minggah wonten ing pepanggungan akrab-akraban karo sedaya para warga masyarakat Nganjuk mligine Ngrejasa kususe ing Wengkal. Iya. Mila saking menika monggo dumateng Mas Hendi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Duduk, duduk. Warga masyarakat Nganjuk selaku wakil bupati pinarak wonten pepanggungan. Panggungi Pak Wakil Bupati sing munggah malah Larso kaya. Lah iya. Mbok menawi kersa wong menika nggih. Kula namung nderek kaliyan dawuhipun Kang Siswantara. Iya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Heeh. Iki kejaba sowan komplit karo kanca-kanca Madangkara pengrawit lan ugi waranggana wonten bintang tamunipun kalih. Ya, heeh. Wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Ya. Karo anakku wadon ya kuwi Niken Salindri. Wah. Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Heeh. Yen genduk Niken kaya wis pirang-pirang sasi ora ketemu. Ki awake saya lemu, saya lemu. Saya ayu, saya ayu. Ha iya nggih. Saya ndadi ya awake. Ngono lek ndadi tur ayu kaya ngono, aku ndaku bapak utawa ndaku anak karo dheweke malih getun kok no. Ha iya nggih. Kaya model iki kaya sak barakan malian karo aku. Iya to. Gandeng iki genduk Niken sing dienteni karo para warga masyarakat. Heeh, temenanan kok. Bakule nganti semono akeh kabeh ngantu-antu bintang tamu. Iya, nggih. Pun rawuh. Mriki, Pak Hendi mriki. Ayo. Pinarak wonten pepanggungan. Nah. Sedaya para lenggah, para penonton, nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Nganjuk, Pak Hendi. Ya, nggih. Minggah mriki Bapak, monggo mriki. Nggih. Minggah mriki nggih. Nggih, mriki ngajeng sinden mriki. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak dipun dherekaken Pak. Jenengan nggih minggah Pak. Nggih. Nah, nggih. Dicaosi mic nggih. Menika Pak mikipun, mikrofonipun Pak. Nggih. Nah, menika nggih. Nah, nggih. Nggih. Monggo menika sampun dipun antu-antu kalian warga masyarakat panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, khususnya seluruh masyarakat Desa Wangkal yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Saya diundang sama Pak Lurah Totok, Pak Lurah Wengkal. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Kula niki jarang-jarang diundang Pak kali beliau niki. Oh, saniki beliau niki sibuk saniki. Oh, ngaten. Pak Lurah niki saniki sibuk. Nggih. Kegiatannya kathah niki. Ya, alhamdulillah hari ini hari yang spesial, khitanan dari putra Mas Wisanggeni yang hari ini diselenggarakan luar biasa meriah, luar biasa, semua masyarakat sedesa Wengkal bisa merasakan, menikmati pagelaran wayang yang diselenggarakan oleh Pak Lurah. Tepuk tangan lagi buat Pak Lurah. Kita doakan mudah-mudahan Pak Lurah bersama dengan keluarga, putranipun Mas Wisanggeni, mudah-mudahan putra beliau menjadi penerus yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berikan panjang umur, diberikan lancar pendidikan, dan untuk Pak Lurah beserta seluruh keluarga diberikan lancar rezekinya, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dan khusus semua masyarakat Desa Wengkal dan sekitarnya, Kecamatan Rejoso dan pada umumnya sekabupaten Nganjuk, mudah-mudahan panjenengan sedoyo selalu diberikan kesehatan. Amin. Diberikan kelancaran. Amin. Yang punya hutang cepat lunas. Buanter nek dikon lunasi utang nih. Dan yang terpenting mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sekali lagi Bapak Ibu, kami ucapkan terima kasih banyak kepada panjenengan semuanya. Mudah-mudahan kita semua selalu bersama-sama terus, guyub rukun seperti ini terus. Salam hormat Pak Lurah dari Pak Bupati untuk panjenengan dan semua masyarakat sedesa Wengkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak Bapak Ibu sedoyo, salam hormat kagem keluarga yang ada di rumah. Mudah-mudahan kita semua selalu sehat. Mungkin itu, terima kasih banyak. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah mbok menawi badhe nambahi paring dawuh. Wong tiwas munggah mosok ora kersa paring dawuh nggih. Lek pun munggah iki syarate loro, lek mboten pidato ya nyawer lah niku nggih. Nggih. Paring dawuh mboten ketang seklimah Pak, nggih Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wakil Bupati dan teman-teman sedanten, rekan-rekan kula sesepuh pinisepuh Desa Wengkal, di mana dengan doa restu dari beliau-beliau sedanten, acara khitan anak saya yang tercinta Muhammad Wisanggeni Jaya Diningrat saged pinaringan lancar, barokah, dan semoga menjadi anak yang bermanfaat bagi keluarga, bagi agama, bagi dunia dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi ingkang kawula mulyakaken serta ibu-ibu sinden sedanten. Ayu-ayu Pak niki sindene. Nggih. Jenengan pun ngendika ngoten Bu Lurah nggih ayu lho. Nggih, ayu nomor 1 bojo kula. Lah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun niku. Nganti ora ngelem Bu Lurah malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut cilaka. Nggih, siap. Nggih, demikian semoga acara pergelaran wayang kulit semalam suntuk niki saged pinaringan berkah, barokah dan manfaat fitunya dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Sawere mengke anu bapak kula Pak Sis pun siap. Sik to, kula perlu niki klarifikasi. Niki wau wonten WA saking Kang Sis niku enten pelunasan ditransfer teng kula. Nuwun sewu sing nanggap niki jenengan apa Kang Sis? Ngapunten. Nggih. Wong jenenge yoga kalih bapak. Nggih. Biasane niku bapake sing nanggap ning yogane. Oh, dados jenengan putrane Kang Sis. Nggih. Oh, alah ngoten. Putra luwih dene angkat niki. Dadose sedanten ditanggung mriku. Oh, ngaten. Ngoten, Bapak. Nggih, siap-siap. Terima kasih. Mila nggih, yang nyemponsori niki lak Kang Sis Wantara dari Bulusari. Tepuk tangan untuk Kang Sis yang luar biasa. Nggih. Oh nggih, yang kula hormati Bapak kula Pak Sis Tiara kalih Ibu Sis ingkang kula mulyakaken serta yang hadir bos kula. Sinten? PT Borneo Jaya Sakti, Pak Tik niku bos kula. Oh, ngaten. Dados nggih hadir, alhamdulillah. Mugi-mugi Bapak Sutekno saged pinaringan lancar, sehat, selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Akhir jenengan luar biasa lho Pak Lurah. Disponsori kali Kang Sis, wonten Pak Tekno, niki rawuh Pak Wakil Bupati. Insya Allah sesuk bar wayangan jenengan bathi le duwe gawe niki. Alhamdulillah, Pak. Lho, niku lak tandurane jenengan wingi-wingi niku. Nggih. Sak niki. Oh, ngoten Pak, amin, amin nak ngoten. Tapi ngeten, Pak. Kita memang tujuanipun memang untuk ben sedanten seneng. Oh, ngaten. Dadose kula nggih sederek kula nggih nyumbang kathah sedanten nggih. Warga kula nyumbang sedanten, Pak. Nggih. Mboten saithik enten 10.000 orang. Dados jenengan pikantuk kathah dados. Nggih. Nek kok ya tegel men karo dalang malah nyambat jenengan niku. Pintere le politik liwat Kang Sis men aku ora iso omong apa-apa. Wah, jan. Elok tenan Pak Lurah niku jan luar biasa nggih. Nggih, Pak Dalang, Mbak Bu Sinden sedanten, Mbak Niken niki wayu niki. Niki kok lek kalih Bu Lurah ayu pundi? Ayu bojo kula. Nah, iya. Nggih. Nggih, niku Mbak Lucy. Nggih, niki Mbak Lucy Brahman. Ayu mboten? Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Ayu bojo kula, Pak, maksudipun. Nggih, nggih. Nggih, demikian yang saged kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten kang kathah mbok bilih enten pasugatan khususipun Pak Dalang. Nggih. Kirang cocok rokoke napa-napa kirang cocok. Niku badhe kula tumbasne rokok. Napa? Rokoke bos kula jare rokoke bos kula duta niku. Tapi sampean terose nyuwune Sampuramil. Wah, lek mboten kula nderek mawon. Sampurna nggih purun, terus duta nggih purun. Sing penting jenengan sesuk aman ra dikrawus karo bojone. Nggih, nggih, matur nuwun. Mugi-mugi Pak Dalang, Pak Cahyo Kuntadi saged berkah barokah, saged dados dalang ingkang top sa Indonesia Raya. Allahumma amin. Akhirul kalam bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sembah nuwun nggih. Mas Hendi. Napa? Heeh, sing nglunasi wayangan Kang Sis, sing nyawir iki Pak Wakil Bupati. Lah jenengan modale napa Pak Lurah? Mboten guyon niku tandurane jenengan. Sembah nuwun nggih Pak. Niki nggih panjer wayangan teng hari jadi kapan niki penake? Sembah nuwun, mugi-mugi ora lokak saya kebak. Tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati dan Pak Lurah Wengkal, luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, jan piyayi dek kaya ngono. Dadi piyayi yen pinter iki ngerti lamun to komandane wayang ki dalang, mula yen maringi wujude tandha tresna liwate dalang, aja langsung ning sinden. Ayo, heeh. Ning sinden langsung iki tegese tidak beretika itu namanya. Ayo. Ngono kuwi, nggih. Mergo iki calone tak lembarne rono. Ha iya ngono kuwi. Heeh, ngono. Piyayi le tata kramane jangkep ora kaya Pak Wakil Bupati. Ha iya. Piyayine ganteng, resik, putih, padha karo Pak Lurah putihe. Heeh. Yen Pak Lurah Wengkal sing putih atine anggene ngayomi warga masyarakat desa Wengkal. Ngono kuwi. Ya nggih. Ya ya Mak iya. Heeh. Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tamba kangen Nduk. Ayo. Coba jumenenga cublak-cublak suweng Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Ya so, berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis yo an. Dadi sing mbayari yo Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk keramaian. Iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampeyan nak suara men to, Mbah? Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus? Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. Mbok menawa wis diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah endi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo iya, Pak. Yu Nyamini kuwi bojone Kang Sis yo an, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oh, nggih, lek niku pasti. Nggih. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Yo gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Yo salam-salam kagem sedaya para lenggah Nduk Niken Salindri. Iki acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, amin. Sehat selalu, panjang umurnya, amin. Tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya, kathah rezekine. Awet leh ngomong anak putune kalih Mbah Sis kalian Uti, terima kasih banyak. Sudah. Sudah, Pak. Sampun nggih. Lho, penontone ngono didongakne, penontone. Iya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu, panjang umur, rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge iki bakul soto napa piye? Sama aja. Oh, beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan, panjang umur, Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji, Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah, ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup hidup baru. Baru. Lek kanggo cah sing disunatne, selamate piye? Selamat menikmati. Heeh. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke, ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit, dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam. Malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo nuntut supaya mbuh agamane apa, piyayi kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan. Sekarang dikitan apa dikitan Mas Wisanggeni ya, Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek no, Nduk, suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne? Ngene, Nduk. Iki lho, ya. Wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki, iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Hah? Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Ilang. Lah iki ngene. Lek ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho, Nduk, malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhire dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, kalau dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitani ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, khitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Heh? Alah mbuh, aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalah vital sing dikethoki jenenge kulup. Mula ning nggen wayang sosok, "He kulup, maju lungguhmu, piye kabarmu kulup?" Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah, ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalap vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Pan. Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti-ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya nduk ya. Nggih. Oh, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake Pangkur Semarangan Niken Salindri. Ha kaya ngono kuwi. Piye, siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sampeyan nyuwun Pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kaya ruruh ae. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho Pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemar kuwi basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun wis plek ya. Nggih. Ha iya, aku kalih Bu Kesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggur yen mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-minggur. Ha, nggih. Oh. Mingkar mingkuring kara akarana karenan marati siwi Bobote pengen nonton Niken Salindri iki lho, aku mak tratap iso ting crunguk sirah tok ning kono lho. Masya Allah, mak kowe iki ancik-ancik apa nduk ning kono? Kursi. Hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat urung? Urung. Oh iya, heeh. Wis. Hati-hati ya, nek nganti kecepit disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo iki nggen gawat ki Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis sok lek sampean bayen sok lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis Pangkur Semarangan, engko lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus, Nduk. Sinapa sinu karata mereka tarata pakartining ngelmu luhung. Nino nino Kang tumrap ning tanah Jawa. Nano Agama ageming aji Luar biasa. Ya. Ya, Nduk. Kelangenane bapakmu aturna nggih tamba kangen luwih dhisik. Iya, Pak. Ayang-ayang ya, Nduk ya. Nggih. Oke. Sing nembang sampean walah temenanan. Nganti kaya bledek. Ya, oke. Yo, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk, oke. Petang rasane ati kang nandang sengit ing liyan anyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan dodo ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung.